permasalahan sampah sangat mendesak untuk segera kita tangani. Sampah menjadi tanggung jawab kita bersama, baik pemerintah, kelurahan, dunia usaha, kelompok masyarakat, dan tentu saja masing-masing individu. Oleh karena itu, kami mengajak kepada seluruh warga Bantul untuk lebih peduli dan meningkatkan pengelolaan sampah dengan cara mengurangi, memilah, memanfaatkan, dan mengolah sampah mulai dari rumah tangga. Mari bersama-sama kita dukung dan wujudkan Bantul bersih sampah melalui kolaborasi pengelolaan sampah menuju Bantul bersih sampah tahun 2025. Piye sing jelaske. Halo Leh. Nanti kowe? Ning omah iki. Piye ana apa? Ngopo nang omah iki? Ming lagi karo wayang iki. Piye? Aku mau ki bar ndelok berita ning YouTube nek Kabupaten Bantul iki arep gawe kebijakan sampah ki selesai di rumah tangga lah apa-apa ngono kayak ketoke mau. Nah, terus. Nah, aku ki ndiangen-angen nek gawe program. Aku ki ndiangen-angen nek gawe program. Wes tak rono wae. Suaramu ning kene pedhot e. Walah ya. Ya wis, ndene wae ora apa-apa. Tak gawe kopi. Saiki iki kopi bening ngono iki apa, Leh? Kowe iki rak ngerti dhewe to kahananku saiki aku ora kerja ming glundang-glundung. Kopi ki larang e. Agene mau pas telepon nawani kopi. Nek ora gelem tak gone mlebu. Yo wis kene. Nah, yo ngelak. Lah terus? Jek arep tomongke ning aku mau ki bapak apa ya, Leh? Aku mau ki bar ndelok berita ning YouTube to. Heeh. Nek Kabupaten Bantul ki arep gawe kebijakan nek sampah ki kudu iso dipilah. Heeh. Terus Diolah karo dimanfaatke. Dong ora kowe iki? ora. Wah tobat ngomong kowe iki ora dong-dong. Aku ki ngerti to nek pikiranku cedhik, bahasamu dhuwuren. Wes ngene wae. Aku ki ndek ide masyarakat ki nglumpukke sampah ning posko. Terus awake dhewe sing ngelola. Wow, berarti ki kaya si Ucil kae Leh. Dhek kan cocok njumuki sampah ning rumah-rumah warga. Nah, betul ngono kuwi modele. Ning kan nek Ucil didol dhewe to. Nek ade mengko hasil penjualan iki duite mlebu kas desa. Oh, ngono. Wah, apik iki Leh. Berarti ngene wae, mengko kanca-kanca diomongi ben programmu kuwi segera terlaksana. Ayo ngono kuwi rencanaku ki malah dikandhani. Yo. Iyalah, saya golek rasa angel tenan. Program masyarakat ngumpulke sampah ning posko marake aku susah. Wis bali Le. Sampun, Mbak. Ya leren-leren sik kono Le.
Sekolah tasih mboten, Mbok? Isih, kan jere sing oke. Pak madang po? Nggih. Yen madang ki wae nya. Nggih. Matur suwun, Mbok. Ning lawe ning tempe. Mboten napa-napa, alhamdulillah. Tak delok-delok lan golek rosok kok saya sudah ya, Le. Nggih, pripun ya, Mbok? Saniki kan ten dusun enten program sedaya warga ngempalke sampah ten posko. Dadose kula pun mboten saged mendeti ten tangga-tangga. Oh, ngono. Pak Dalijo mau ki rene, Le. Lah, enten perlu napa, Mbok? Biasa, Le. Nah, kok ke utang tinggalane bapakmu. Lah pun dibayar dereng, Mbok? Ya urung, Le. Wong ya aku wis ora duwe singgahan. Mangkano lah kunyaguhi bayar engko sore. Oh, nggih, Mbok. Cobi mengke kula padoske rasa melih. Oh ya. Madang gak dintekke, gak adus-adus, moga mangkat neh. Duh, kok isih ngelih ya? Jebul simbok rong madang. Mbok, kula tak mangkat riyen nggih. Oh iya, Le. Hati-hati. Biar. Subhanallah. Mbok yo hati-hati nggo motor ki. Aku kuwi nggo pit mah nengah-nengah. Malah ganti nyalake. Lah kowe ki arep nang ndi e? Iki lho arep nang posko nganterke botol bekas. Walah, mbok kene tak openane wae. Aku urung entuk akeh iki. Kowe ora ngerti to aku mendino golek ngene iki. Kowe kira ngerti to nek desa iki ana program ngumpulke sampah ki. Kowe wis ora tau ngumpulke sampah, Mas, sampahku tak jaluk nang kene. Wuh. Yalah, wong-wong iki kok do ora mudeng. Wis cetha gaweanku mendino ngene iki kok gawe program kaya ngono. Lah nek iki tak terke posko njuk. Aku itu di sekolah ngendi? Do ora mudeng wong-wong iki. Ki aku setor sampah yo per, aja lali dicatet. Minggu wingi lali ra tok catet to, dadi double pasokku. Iya ya Den, tak catet lho, tulisane gede banget. Oh, main ketok. Ya wis nek ngono tak balisike ya, Fer. Oh ya, nuwun Di. Yo. Piye to iki? Kok mumet aku? Ngapa? Per kok ketok mumet ki?
Kayak sama waca tulisanmu dhewe piye? Iki lho leh dataning buku. Jek ngumpulke sampah ki akeh. Jumlahe sampah yo akeh. Ning kok penghasilannya iso sithik yo. Ketok iki ilang 5 bagor iki. Kok iso? Gak tak dol dhewe. Ngawur ning ngomong, gen aku ngurusi kaya ngene iki kowe to. Apa tau kowe ora aku dol sampah dhewe? Wong kon nuduh sing ora-ora. Ha iki, Per. Iki apa leh? Kae lho, Per. Kayak apa to? Jan ra mudeng kowe iki. Lah le mudeng iki kon saka ngendi? Wong kowe mung kuwi kae ngono kon mudeng. Alah, pikiran nek ora tau dienggo. Kowe mau ira ucil kae mau ora? Ayo weruh, wong ya aku ora merem. Kowe mau weruh ucil nggawa apa? Ya weruh. Nggawa petono krondone mau to? Hes jan tobat kowe mau wira kae mau ora bagor sing ning jero krondo. Ya weruh. Gede banget ya bagore. Ah. Loro lah. Salah ra dong. Ambo. Lah ya sak desa iki wis ngumpul ning kene kabeh to sampahe. Yo nek ning data buku ki wis. Lah piye lah? Terus ucil kae mau lek nggawa sampah nganti bagor-bagoran kae masuk endi? Gek-gek lemu bingung soal data sampah ra cucul loro duwite iki mergo dijunguk ucil. Oh ya iso leh. Secara wongne dhewe kan wis ngumpulke sampah rene kabeh. Artine kudune iki wong kuwi wis ora iso njupuk sampah ning rumah-rumah warga. Lah ya makane kuwi wis fix cah kae arep ngisruh programe dhewe. Ya wis parane yo, mumet tak ngurusi kok ngene iki. Wani-wani ini kok ucil arep ngisruh dhewe arep tak ajar tenan iki. Wani tenan ora kuwi leh. Awakmu ki men cilik lho. Oh, turah kendele. Sek. Ngopo? Apa ya aku? Ya wis, ndang cepet. Kaya ora nguyuket mau yo ngopo? Hah, kesuwen. Yo, sek. Wani ra jane kuwi iki. Wani iki. Alhamdulillah bisa entuk 5 bagor. Lumayan kena nggo nyaur utang. Sek. Ngopo meneh? Tak ganti kasku pesing kena anu mau. Ucil. Mas kesuwen kowe arep nglabrak wong ngejak dolan. Ayo. Ngopo sok antarti iki? Ngono. Jan ngono. Mbok lha omongke alon-alon. Aku kira ya ora budek. Rasa kakane tadi itu, kowe tau sing njupuk sampane posko? Mbok ya sing sabar. Diomongke alon-alon ya iso to. Kene lungguh dhisik kene. Wong kene iki age emosi malah tok atur-atur. Emosi iki bebas. Wis, ngaku wae Cil saiki. Kowe iki lak ya ngerti dhewe to, Cil, sampah kae iki dilumpukke warga supaya dusune resik. Tur sampah iki ya didol nggo kas desa. Kowe kira tak setor sampane posko malah tak jumuki. Arep ngejar ribut piye? Hah? Oh, aku ngerti. Sajake kowe meri to, mergo ana program iki, kowe ora iso njupuki sampah ning ngene warga. Gaweanku iki jan golek rasa lah. Lah kowe entuk duit ya gur saka kono. Neng blas aku kira nglakoni sita tuduhke kuwi mau. Ngendi ana malah ngaku. Takon. Kene yo ngaku. Sik to. Takoni. Basan ana program kuwi penghasilanku jan mudhun. Neng blas aku kira njukuk sithik-sithik saka kono kuwi lah. Lah terus kowe mau lah sampah semono akeh saka ngendi? Hah? Ayo aku njumuk. Ayo njumuk ning posko to, ming arep makoni ngono wae angel, Cil. Lah, saiki buktine apa nek aku njukuk sampah ning posko? Lah ya wis jelas to, sampah ning posko iki cok ilang. Terus tukang sampah ning desa iki ya ming kowe. Tur kowe mau rak ya ngomong dhewe, nek penghasilanmu ki kurang gara-gara program iki. Artine ya mung dapuranmu kuwi Cil sing njukuk ki. Ngaku wae, Cil.
Terus kowe nggo sampah nganti bagor-bagoran semono kae mosok ngendi Cil? Kowe sengaja ta nyolong yo tak deleke sithik ya lewat posko. Karepe ben iso ngecek aku rasa oleh. Ngono kelakuanmu. Wes lah, sikat wae. Sik. Tak genahke. Kae mogi lek ku nggawa saka tangga desa fair. Leh, ya sepurane nek aku ora tau ngumpulke sampah ning posko. Ha ning jujur, amarga program kuwi aku terganggu. Otomatis pendapatanku mudhun ta ya. Lah apa kowe disolusi ning aku? Amboh. Oh boleh. Sembuh luweh. Wes. Iki dong apa to? Ucah gedhe kok kerengan koyo bocah. Ucir iki lho Mas, nyolong sampah ning posko. Wah, aku ora melu-melu nek urusan iki. Wong aku ya udu wong kene. Lah, terus sampean ngomong Mas Rene? Wah, aku kuwi goleki kowe. Pernah nek ketemu ning kene, iki arep kene duit lemu adol sampah 5 bagor wingi yo duite. Wis do dirampoke ngono, ora kerengan wae. Sampah. Bang bagor.